Nami kula Aljawi Yustiono nomor absen sekawan kelas doso sekawan. Iki kula ajeng maca geguritan tema lingkungan. Judulipun lingkungan sing rusak nganti ilang rupa. Dhisik permadani ijo ngemuli. Nggawa berkah kanggo anakmu. Sampeyan dhisik indah banget. Saiki sakabehe obah. Mimpi endah wis musna. Awan dadi wengi, terang dadi kelam. Dhisik sampeyan memesona saiki obah rupa. Ora ana meneh permadani kang terhampar. Gawe kita meringis keseseken. Ora ana isin wong rakus merlakoni kowe. Mengkis lan menggerus semut nganti adur. Ngebaki diri tekan ilang akal. Ora peduli sampean merintih kesakitan. Kita ora berdaya mbela hak kang dhisik ana. Kita mau mati dhisik kaya tikus tertimpa bak watu. Nanging awake dhewe kudu berjuang ngadepi kasuyatan. Muga-muga banjur dina awake dhewe isih luwih pangajab. Matur suwun.